kuwi akeh pacobaan. Lintang ada Yudino, no Yudino. Yen durung kebisa mereka kuoso tresno iki abadi. Dewa-dewa ning asmara kuatno hati kawula angkat kula angkat tresno datang kendasar kecoba tak lewati tak pateni aine tresno ada soalnya buat Bandoyo idolaku ini. Iya. Yang satu. Sing pinternya ya idolaku kan Mas. Habis. Ade. Sama semuanya ya. Tresno iki abadi. Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angkat kula angkat tresno datang kendasa kecoba tarewangi kapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sirah Mas Domin. Enek ora to Mas Domin? Oh, enek ta. Ora senyum. Mulyo rasa audio mater suara. Terima kasih. Mas Musti
asmara kuat no ati kawula anggon kula apa tresno datang kendhat saking coba kare wangi napateni laire tresno kang suci kasunyata yen to aku sliramu isin ya wiji. Biasa ayang-ayang security nyanyi dulu.